Wa arba'atun lan utawi papat minal khisali saking pira-pira perkara finnari ing dalem neraka syarrun iku luwih bagus minan nari tinimbang neraka. Nafsiha iya kahanane nar neraka. Ada empat hal. Neraka ini pun elek-eleke panggonan. Soro-sorone tiyang lek teng neraka. Tapi enten sing lebih parah dibandingin neraka niku. Neraka niku pun tempat sing paling paling boten penak. Ya. Tapi enten sing lebih parah dibandingkan dugi neraka. Al khuludu suwiji langgeng finnari ing dalam neraka syarrun iku luwih ala minan nari tinimbang neraka. Ai tegese tulul iqamati suwine manggon fiha ing dalem nar asyaddu iku luwih banget ala ahliha ing atase ahline nar, ala ahliha ing atase penduduk neraka min dukhuliha tinimbang mlebu neraka, min dukhuliha tinimbang mlebu nar. Dawuh Kanjeng Nabi, neraka niku pun tempat sing paling elek. Tapi langgeng teng neraka niku lebih parah dibandingin nerakane. Mboten usah neraka. Tiang di penjara. Penjara Indonesia, model penjara Indonesia. Tiang di penjara niku pun soro-sorone tiyang. Tapi enten sing lebih parah dibandingkan penjara itu sendiri. Apa itu? Mendekam di penjara seumur hidup. Seumur hidup aja mendem. Ya. Di penjara selamanya. Bukan seumur hidup, selamanya. Jangan ngertos pengertian di penjara ditahan seumur hidup kalau selamanya. Seumur hidup ngeten lho. Jenengan ngersane ngertos politik. Mosok urip kok isine rong WA tok. Orang itu kalau di penjara seumur hidup. Satu misal si A itu divonis sekarang. Dia umurnya sekarang itu 40 tahun. Berarti dia di penjara selama 40 tahun. Dia hidupnya itu selama 40 tahun. Umurnya 40 tahun. Berarti dia di penjara selama 40 tahun. Kalau dia umurnya 50 tahun, di penjara selama 50 tahun. Kalau umurnya 20 tahun, di penjara selama 20 tahun. Itu namanya di penjara seumur hidup. Bukan selamanya. Seumur itu bukan selamanya. Ya. Beda kalau di penjara selamanya. Itu sampai mati niku teng mriku. Pokoknya dereng mati gitu, tasih di penjara. Orang itu kalau di penjara seumur hidup, satu misal umurnya 20 tahun, begitu 20 tahun lepas bebas. Ya. Kalau umurnya 40 tahun di penjara selama 40 tahun, begitu 40 tahun bebas. Itu namanya di penjara seumur hidup. Nah, di penjara selamanya tidak peduli ini umurnya berapa, tidak peduli, tidak dilihat. Pokoknya saklawase selama hidup dia akan di penjara sampai mati. Itu namanya di penjara selamanya. Ya, untuk ngerti didik hukum negara. Akhirnya dikebiahuya, dianggap orang kalau di penjara seumur hidup itu selamanya. Mboten. Ya. Di penjara itu niku ya, makanya kan kita itu pendidikan itu lulusan itu boleh jadi SMP cuman SMA, tapi kalau mau mengupdate ilmunya dia akan tambah ilmunya ya. Meskipun umur lulusan sarjana tapi tidak mau mengupdate, tidak mau mengikuti perkembangan, ya akan mati. Tidak tambah wawasannya. Ngapunten mawon, saya itu, kula niku lulusan SD kan. Lulusan SD, tapi karena mau nambah wawasan, mengupdate ilmu, ya akhirnya tahu lah perkembangan zaman itu, tahu. Masih kalau mboten ngerti bahasa Inggris, insya Allah lah komputer insya Allah nggih menguasai lah ya. Meskipun tidak ngerti bahasa Inggris, insya Allah kalau memprogram komputer insya Allah saged lah ya. Menjalankan dengan memprogram kan beda loh, beda sudah. Jenengan bisa menjalankan sepeda motor, saged ngerakit sepeda motor, itu beda. Apalagi yang bisa membuat sepeda motor itu lebih hebat lagi kan, kelasnya kan beda-beda. Nah, kita ini kan rata-rata itu kan bisa menggunakan sepeda motor, bisa menggunakan, tapi merakit tidak semuanya, hanya orang-orang bengkel yang tahu kan ya. Jadi ilmu ini diupdate, ilmu dunia ya harus diupdate, ilmu agama ya harus diupdate, ikuti perkembangan. Tidak harus sekolah. Ya. Di penjara niku pun soro-sorone tiyang, tapi lebih soro malih niku lek di penjara selamanya. Lek tiyang niku di penjara niku seumur hidup lah, niku tasih enten harapan. Satu misal orang itu di penjara seumur hidup, dia umurnya 40 tahun, dia ada harapan. Kalau saya satu misal dia sekarang umurnya 40 tahun, di penjara berarti akan 80 tahun. Menawa umurku cek tiga kalau Pangeran umur 90 tahun, aku bisa bebas 10 tahun. Dikasih umur 100 tahun, ada harapan untuk bebas. Tapi kalau di penjara selamanya, niku pun mboten enten harapan ya. Teng swarga niku, teng neraka niku, niku lek dilebokne teng neraka niku enten batese. Niku cek enak niku. Soro-sorone tiyang niku lek dilebokne teng neraka tanpa batas, khalidina fiha abadan. Makanya untung-untungnya tiang Islam niku, sak elek-elek tiang Islam niku, kalaupun umpamanya orang Islam itu dimasukkan ke neraka, itu tidak selamanya. Niku makanya kenapa nikmat yang paling agung itu adalah nikmat iman Islam niku. Kita ini bersyukur, kita ini dapat kebahagiaan iman, kebahagiaan Islam. Itu nikmat yang agung. Kenapa? Karena kita ini kalaupun umat Islam itu dimasukkan ke neraka, itu tidak selamanya, ada batas waktunya. Ya. Sak bejat-bejate tiyang, niku teng neraka mboten langgeng kok. Ya cuman iki rada remuk ngoten tok nek Anda. Ya. Oh. Dan neraka niku lek tiyang niku di pentung kalih godone. Napa godone? Pentungan. Kentas kaya kentase polisi ngoten niku, kentase ajib. Ya. Tapi mboten cilik ngoten niku, Pak. Ya. Lah cilik ngoten kan enak niku. Godone Bima. Niku tiyang niku begitu digebuk kalih godone malaikat niku langsung hancur. Langsung hancur. Wes enak wis, hancur kan wis, selesai masalah. Mungkin hancur terus mantun. Balik asal malih. Ya. Begitu balik asal malih, gebuk malih kalih malaikat, hancur malih, jerit-jerit, hancur, balik asal malih, terus ngoten itu, pentung hancur, balik asal, pentung hancur, balik asal, terus ngoten itu, digebuki kalih malaikat. Kalau ada batas waktunya, setahun, 2 tahun, 10 tahun, cek mending. Ada harapan untuk bisa bebas dari hukuman itu. Sing soro niku lek selamanya. Ya, makanya iman Islam itu harus dijaga. Jangan sampai lepas dari jasad kita ini. Makanya oleh kan jenengan niku cara menjaganya itu diantaranya itu lek mantun sholat niku, lek mantun tahiyat niku, fil alamina innaka hamidum majid. Ya. Setelahnya sholawat niku maca donga, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Diwaca niku. Itu orang itu kalau istiqomah membaca itu, insya Allah orang itu matinya dalam keadaan membawa iman Islam, husnul khotimah. Ya. Nah, itu dibiasakan. Pun. Wa tawbihul malaikati, lan utawi oleh meleh-melehake malaikat al-kufara ing wong-wong kafir finnari ing dalem neraka syarrun iku luweh ala minan nari tinimbang neraka. Fataubihu mangko utawi meleh-melehake at-ta'yiru iku nyelo-nyelo anu napa niku ngelek-ngelek, mencela, wa ta'nifu lan ngeras-ngeras, wa tahdidu lan meden-medeni. Dalam dawuh Kanjeng Nabi, mlebu neraka niku soro-sorone tiyang, elek-eleke tiyang, tapi dipisui kali malaikat niku lebih parah, lebih soro, lebih menyakitkan dibandingkan neraka itu sendiri. Mlebu neraka niku pun boten penak, tapi enten sing lebih menyakitkan daripada siksa neraka. Disiksa teng neraka niku pun elek-eleke tiyang, elek-eleke siksa. Tapi ada yang lebih menyakitkan dari siksa neraka. Napa? Dielek-elek kali malaikat. Jadi malaikat niku, Pak, malaikat niku ada yang malaikat niku memang modelnya niku karena kayak menungso, Pak. Kayak menungso niku enten tiyang niku gepuke, ya, gepuke tapi ngapunten lesane cangkem niku menang cuwa sampai elek. Soro-sorone tiyang niku lek ketemu malaikat modele ngertos kakange Krisna niku sinten? Kakange Krisna Baladewa. Jangan ningali lan nonton wayang niku, Baladewa niku lek perang tangane nyampluki tan kiwa tengen, sikile nyaduki kiwa tengen, terus cangkeme niku nyocot. Jenengan ningali wayang niku mboten enten lerene, tangan pak pak sikil sak keneke mboten purun leren, terus nyocot. Nah, tiyang niku soro-sorone tiyang niku lek ketemu kalian malaikat, disiksa kalian malaikat, tangane pakpok-pakpok, sikile nyaduki, terus nyocot. Ya. Terus diwelah-welahne. Ah, jane dhisik dikongkon napa ini kan mboten larang. Dikongkon sedekah, agem sedekah. Dhisik dikongkon urunan angel larang. Nah, niku tangane niku plak-plak-plak, sikile nyaduki, terus nyocok mawon, mboten leren-leren. Nggih. Anu lho malaikat, dhisik kula niku ajeng sedekah. Tapi kula niku lali, alas cangkemmu. Kok. Ngawang dikicak urunan apa jenenge yatim ya angel ram. Lho, kula jane pun daftar ya, alah cangkemmu. Kok. Kula dhisik ajenge sedekah. Cuman kula niku bojoku kula sing rada nganu ngaten, alas. Akhirnya penduduk neraka niku ngomong, aku lek digepuki malaikat gak masalah, diajar kalau malaikat gak masalah, diajar kalau malaikat ya loro. Digepuki karo malaikat ya remuk ya loro. Tapi aku sing gak kuat iku malaikat itu cangkeme lho gak gelem menang blas. Aku lek digepuke jeng mas gak apa ya cek kuat lah, artinya ya loro loro. Tapi sing paling gak kuat aku lek di pisuwi karo malaikat. Makanya dari Kanjeng Nabi niku diumpat, dielek-elek, dipisuwi kali malaikat niku lebih parah, lebih menyakitkan daripada neraka itu sendiri. Dolo dewa nih lah. Pun wajiwaru syaitani lan utawi tetanggan setan finnari ing dalem neraka syarrun iku luwih ala minan nari tinimbang neraka. Fasyaitanu mongko utawi syaitan qarinu ahliha iku kancane ahli nar, qarinu ahliha iku kancane penduduk neraka. Fi silsilati wahidah, fi silsilatin ing dalem rantai wahidatin kang siji. Dawuh Kanjeng Nabi manggen teng neraka niku manggen sing mboten penak soro-sorone tiyang. Tapi lebih soro malih niku lek pun manggen teng neraka terus tanggane niku setan. Mboten bisa setan, Pak. Mboten bisa setan. Jenengan kok nggak ada teng donya mawon. Jenengan kok nggak ada tangga. Mendina mabuk tok. Mboten ganggu jenengan ndak? Mendina mabuk tok terus nyetel musik jedar jendul. Niku mboten sedina suwengi ta. Paling-paling mek dalu. Ngoten mawon mboten full sedalu lah. Niku jenengan mboten kerasan manggen ten mriku. Nggih. Makanya kita harus bisa mengambil sisi positifnya. Berarti lek jenengan niku kita itu saged kos, syukuri mawon dah, alhamdulillah iso kos. Nek kira-kira tanggane mabukan iso pindah. Ya. Tiang lek kos kan penak, mboten cocok, mboten kerasan pindah. Tanggane mboten tepat pindah. Jenengan pun gak ada griya, terus tumbas tanah piyambak, hak milik. Tanggane ngoten niku. Terus enten napa jenengan? Tanggane mabukan. Ya. Tanggane mboten mabukan, pun sing mabukan pindah ganti. Penduduk anyar, tiang kos sing mangken ten mriku anyar, bendina geger mon kalih keluargane. Nggih. Lho padahal kan mboten ganggu jenengan ta. Geger kalih keluargane dhewe lah. Lanang wedok bendina geger tok. Bengi gak dikai geger. Bangkong didik geger, geger tok. Terus jenengan mboten kos. Pun rumah piyambak, tanah piyambak. Ajeng napa jenengan? Ya. Makanya disyukuri mawon saged kos, alhamdulillah. Aku iso kos, nek gak cocok pindah. Tanggane gak cocok pindah. Lek jenengan kontrak, napa malih pun hak milik. Niku soro niku. Nggih. Niku alasannya tiang mboten saged kontrak ngoten mawon. Alasan itu yang mboten saged kontrak. Tapi intinya ini kok disyukuri lah, disyukuri kita itu punyanya apa ya disyukuri mau. Ya. Ini mboten usah teng anu, mboten usah teng neraka, mboten usah akhirat, keduren. Level keduren. Tentunya ini nggak ada tonggo kok resek. Awake dhewe ini bingung tenan. Ya, sing digolekne dukun lah. Sing digolekne syarat lah. Ya. Padahal iku mboten bendina. Mboten usah tiyang lintu, Pak. Kula mawon. Ini ku paling ya paling banter nggih napa niku sebulan dua kali. Teng ajeng kula niku ngoten malam Minggu lho, Mas. Malam Minggu mantun Isya malah. Pun mulai pun. Ya. Majelis. Jadi damel majelis rutinan 2 minggu sekali. Pun botol. Mboten kathah lah, paling tiyang gangsal, tiyang ngoten man mboten sampai jam sampai suwung atas mboten. Paling jam 12. Iya, sak kuat-kuat tiyangnya kan mboten kira kuat semalam suntuk napa niku bengok bengok tok. Lek yang mabuk kan ngoten ya. Datang musik nyanyi nyanyi. Napa kuat piyambak niku semalam suntuk? Mboten kuat. Paling jam 12. Tapi ngoten mau lho. Enten rutinan 2 minggu sekali ngoten kula niku pun mumet kula niku. Duh, soro, soro, soro. Mboten usah teng akhirat. Ya. Lho niku lho mboten gepuk kula, mboten ganggu kula. Cuman ku merasa kita semua manusia ini kan merasa terganggu to lek enten ngoten niku. Napa malih niki tanggane niku iblis. Tanggane setan. Boh niku. Tangga kali tiyang mabukan ampun ampun-ampun niki. Lah niki malah tanggane niku setan. Nah, tambah remuk niki. Makanya teng neraka niku pun elek-elek tiyang, soro-sorone tiyang. Tapi lebih soro malih lek tanggane niku setan. Wa ghadabullahi lan utawi bendune Allah wa ghadabullahi ta'ala lan utawi bendune Allah Ta'ala finnari ing dalam neraka syarrun iku luweh Allah minan nari tinimbang neraka. Wa ahlullahi ta'ala lan utawi ahline Allah Ta'ala la yubaluna iku ora merduli sapa ahlullah min dukhulin nari saking mlebu neraka idza hasala tatkala hasil lahum keduwe ahlullah ar-ridwanu minal ar-ridwanu apa keridhaan minallahi ta'ala saking Allah Ta'ala. Fal hayyatu mangkon utawi pira-pira ula, fal hayyatu mangko utawi pira-pira ula wal aqaribu lan pira-pira kala jengking finnari iku ing dalem neraka la tata'allamu iku ora tampa lara apa hayat ilah, la tata'allamu iku ora tampa lara apa ula kala jengking dan sebagainya biha kelawan geni neraka li anna Allah Ta'ala karena setune Allah Ta'ala radhiya iku ridho sapa Allah anha sangking hayat, anha sangking ula kala jengking fi dukhuliha ing dalem mlebune hayat wal aqarib annara ing neraka. Ya. Wonten dawuh Kanjeng Nabi ada empat perkara, yang empat perkara itu lebih bagus dibandingkan dengan surga. Surga itu sudah bagus. Yang keempat itu adalah ridwanullah, keridhaan Allah. Ya. Keridhaan Allah. Orang yang mendapatkan keridhaan dari Allah itu lebih bagus dibandingkan dengan surganya itu sendiri. Nah, kebalikannya wa ghadabullah ta'ala finnari syarrun minan nar. Murkanya Allah, bendune Allah niku lebih menyakitkan dibandingkan dengan neraka itu sendiri. Dilebokne teng neraka niku pun soro-sorone tiyang. Tapi dimusuhi kalih Allah, digethingi kalih Allah, niku sing lebih parah dibandingkan dengan neraka. Ya. Kenapa? Karena kalau bagi nganu ini level di dhuwurne. Ya. Level di dhuwurne. Wa ahlullah ta'ala la yubaluna min dukhuli nari idza hasara lahum ridwanu min Allah ta'ala. Bagi orang-orang yang mencari keridhaan Allah, ya, swarga kalih neraka niku mboten urusan. Bagi orang-orang yang mencari kecintaan kepada Allah, mangke dilebokne teng neraka napa teng swarga niku mboten hitungan. Contoh kados enten wali setri niku namine Sayyidah Rabi'ah Adawiyah. Jadi wali niku enten sing lanang, enten sing wedok. Tapi lek Nabi Rasul niku mesti lanang. Nggih. Soalnya napa? Soalnya lek Nabi niku kan kelasnya niku lebih tinggi. Rasul kelasnya lebih tinggi. Waya turun wahyu lah pas lagi halangan, teresik malaikat lagi halangan. Soalnya memang makomnya itu lebih tinggi. Tapi lek wali ini kathah, wali perempuan itu kathah ya. Di antaranya Sayyidah Rabi'ah Adawiyah. Di antaranya lagi sing nate kula ceritanya. Jadi ada wali laki-laki niku mboten ngerti lek awake niku wali. Ya. Si Abdurrahman Bajan Haban. Si Abdurrahman niku wali, Pak, tapi mboten ngertos dhek niku wali. Dadi kathah wali niku mboten ngertos lek awake niku wali. Ceritanya ini kan si Abdurrahman itu nggak ada bojo niku wani ya. Nyelatuan bisa wani kan, saking pol-polane lek wani niku sampai-sampai lho bojone niku damel jaran-jaranan ditompaki kayak arek cilik, pacuki ayo no si kengken ngumbah-umbah, kengken masak, kengken mijet, semacam-macam kan. Sampai akhirnya niku mboten kuat minggat akhirnya. Minggat jaman sian. Minggat teng alas. Terus akhirnya patus gua delik topo. Bene wis nang omah sumpek. Diumbrang-umbrang mbok wedok tok es. Semendingan minggat ya. Mboten kuat ngadepi bojone. Nah, teng mriku dalam gua niku ternyata enten wong topo kalih. Akhirnya kenalan, kenalan, kenalan jadi kanca. Begitu dari kanca, sing tiyang kalih anu ngene awake dhewe jero alas, gak duwe sangu apa-apa, gak duwe apa-apa. Wis saiki kesepakatan diundi sapa sing metu jenenge, engko sing bagian golek panganan. Mbuh nang ndi goleke? Mbuh tuku, mbuh golek, pokoke kudu entuk panganan. Pun diundi. Begitu diundi, ternyata di antara dua orang ini medal jenenge. Pun. Berangkat golek panganan. Mboten dangu. Niki wangsul. Beto panganan niku sing ngane-ngane. Mboten ngane-ngane ya napa? Angsal napa niku, sego anget. Nah. Terus angsal ingkung tasih anget. Di tengah alas masak teng pundi? Wong mboten beto magic jar. Mboten beto kompor dan sebagainya. Ya, beras dugi pundi dan sebagainya. Mboten masuk akal. Syekh Abdurrahman heran, begitu onti iki. Kok iso entuk sego cik anget cik kemebul, ingkung cik anget kemebul? Onti. Dipendak. Penasaran itu baru diomongin. Besuke niki, yang niki. Gilirannya patus. Wah, iki sesuk iki bagi aku, iki sesuk iki. Terus aku piye carane lek golek iki? Akhirnya begitu sing orang kedua niku berangkat, niku didingke, ditutne. Lek golek neng ndi, piye carane? Ya. Ternyata orang kedua niki pados gua, ya. Terus dong diintip. Jadi diintip, ternyata niki lebih hebat nih. Ya. Lebih hebat dibandingkan orang yang pertama. Ya kan, niku donga niku panganan niku mudhun dugi langit. Panganan sak penjaluke. Akhirnya niku wangsul riyin. Ya. Begitu hari ketiga, ah, aku seru rahasiane wis. Kuncine aku seru wis, berangkat. Begitu wangsul, ternyata lebih hebat. Sing Syekh Abdurrahman lebih hebat ya. Niku beto napa niku, ayam sak lengser. Enten napa niku, napa jenenge? Sekul niku sing sego gurih. Enten es teh. Enten kopine. Enten rokok mboten enten. Macam-macam niku. Sampai koncone niki heran. "Eh Kang, sampean kok hebat ya? Ternyata sampean lebih sakti, lebih hebat dibandingnya awak-awakane iki ternyata. Kok iso lebih sakti sampean kok lebih hebat iki, piye carane sampean?" Terus sing Abdurrahman. Ya. Enggak, sing ngene. Sadurunge aku jawab, ya. Aku ditakon. Si terus Abdurrahman. Sampean ning orang yang kedua. Sampean sing sampean jaluk iku apa? Dongane sampean apa to jane? Ya sampean buka, aku koyo buka rahasia aku. Ya. Dibuka. Begitu disampaikan, aku sakjane donga iki gak, aku gak ndonga. Cuman aku ndonga ngene. Ya Allah, kula nyuwun sing kaya sing disuwun kalih kanca kula sing nomor kalih niku. Jenengan tambahin niki niki niki, es teh pun kelalen. Kopi. Jadi ndongane niku, ya Allah, kula nyuwun sing kaya disuwun kalih rencang kula sing nomor kalih. Dan itu tidak ada donga sing spesial. Okay. Terus ini kan, sampean di akhir doa itu sampean itu bertawasul. Ya Allah, saya minta begini, begini, dengan kehormatannya, dengan kemuliaan wali jenengan. Ya. Ditangleti. Sing sampean tawasuli, iku sapa? Terus ini sing tak tawasuli Syekh Abdurrahman. Ya. Syekh Abdurrahman sapa? Syekh Abdurrahman Bajal Haban. Loh, ternyata aku digawe tawasul. Ternyata niki, Pak. Niki didamel tawasul. Ya. Loh, ternyata aku digawe tawasul. Terus marang ngoten. Syekh Abdurrahman Bajal Haban sing ndi? Iku lho sing bojone wani iku lho. Sing bojone nyelatuan. Ya. Akhirnya begitu ngertos rek, ngoten niku. Ternyata awak iki wali to. Ya wis, mosok wali ngamukan, wali ngambulan, wali minggat. Gak wis, mulai. Langsung ngertos lek piyambak niku wali. Ngertose wali begitu disebutnya kali ini. Nah, kan katanya nanti mulai katanya nulis wis hatam, wis topone hatam misalnya. Lah, niki mboten ngertos lek sing ditawasuli niki niki. Niki tiyang kali ini mboten ngertos. Ngertos jenenge, krungu jenenge, tapi dereng ngertos tiange. Pun ada pada depan, tapi mboten dibuka. Abdurrahman, iya aku iki lho sing sampean tawasul, iya aku iki. Jadi iki wali sing bener ngeten iki, Pak. Jadi masih pun nganu niki mboten dibuka. Yang ngono oleh tawasul ning aku. Sampeyan tak kira to aku iki wali. Pas ada ini kok tas ngertos, pun langsung. Begitu nyampe, dia nyampe teng griya. Bojone ini pun teng Palangkerek, teng ada wali teng Lawang. Paling nyekel sapu. Piye, wis ero, Chan? Wis ero. Wis ero sampean wali. Aku saking cintaku, tresnaku ning sampean, aku prihatin. Aku pengen sampean dadi wali. Tak uji sampean sak piro sabare. Aku pengen sampean dadi wali. Tak uji sampean, sengaja aku wani ning sampean sengaja. Tak korbanne awakku, pengen sampean dadi wali. Umpama aku dosa gak apa-apa, sing penting iso sampean niku munggah derajate dadi wali. Ternyata bojone niku wali, Pak. Sing wani niku, jadi bojone niku Syekh Abdurrahman itu diuji kali bojone. Bojone sing wedok niku pun wali. Pengene sing lanang niku ben dadi wali piye carane? Diuji. Carane, Bang, napa? Wani. Ya, nyawa semacam-macam. Lah, lek tiyang diuji kok sabar, diunggahne, diuji sabar, diunggahne terus sampai pada akhirnya dadi wali. Jadi ini sing ngangkat, gampangane sing ngangkat derajatnya dadi wali niku melalui bojone. Nggih. Makanya jenengan tak pengen dongane niku pengen mustajab, Pak. Nggih. Jenengan golek tiyang lanang sing bojone nyelatuan. Utawa ngeten, ya. Jenengan golek pun kanca-kanca jenengan sing bojone wani niku. Kandungane aku, Kang. Duitku gak metu-metu, Kang. Niku mandi niku. Atau jadi lek satu misal kok bojone jenengan niku ngamukan, Pak. Pas lagi ngamuk, nyantai mawon. Nah, mulai metu waline iki. Nah, metu mulai kewaliane metu iki. Nggih, wali tenan bojoku pokoke wis. Wali-wali. Jadi nyantai jenengan. Niku wong wedok sing wali. Kathah. Nabi Musa ini ketemu kali wali wedok. Kathah kok. Bagi ahlullah, orang yang mencari keridhaan Allah, itu saya mboten peduli mangke diderek teng neraka nang teng swarga niku mboten urusan. Sayyidah Rabi'atul Adawiyah niku teng dongane, ya Allah, lek kula ngibadah niki krana pados swarga, jenengan tutup swarga niku damel kula. Kersane kula mboten saged mlebet swarga. Lek kula ngibadah niku krana wedi teng neraka, jenengan dadosne badan kula niku, awak kula niku gedene niku sak gedene neraka. Kersane sing teng neraka kula tok. Tiyang lintu mboten saged ngicipi neraka. Ya. Tapi lek kula niku ngibadah krana pados ridho jenengan, jenengan buka. Ya. Jadi tiyang sing ahlullah ya, ahlullah niku sing cocok ya, mboten omongane tok. Niku mboten peduli mangke dideleh teng neraka utawi teng swarga niku mboten urusan. Sing penting ibadah pados ridhone Allah. Umpama di deleh teng swarga, lek cara napa niku tiyang Jawa niku ndas gundul dipiti. Awake dhewe lek mantun ngeten iki terus gundul, Pak. Kan enak, isis lah. Enak, enteng, isis. Kan pun penak, gundul pun penak, pun isis. Cek di wis penak ditambahi penak. Nggih. Bagi ahlullah, orang yang mencari ridhonya Allah, niku kok diderek teng swarga, wis penak ditambahi penak. Betul, saat didelek swarga pun penak kok. Napa malih didelek swarga. Bagi ahlullah sing tenanan iki, sing tenanan, mboten omongane tok. Niku umpama didelek neraka ndak urusan. Ndak urusan deh, mau ditaruh dimanapun oleh kekasih saya. Ya. Ndak masalah. Tiyang niku lek lagi kasmaran, Pak, lek pun janjian. Tunggu di anu ya, di perempatan. Nah, yang agak gelap ya. Lho, padahal niku napa niku? Sebelah niku tempat sampah. Ambune seng-sengan. Ya. Nyamuke kathah. Karena janjian itu mriku. Ndak masalah, sak jam 2 jam dinten. Ndak masalah. Enak. Kenapa? Karena disuruh bertempat di situ oleh kekasihnya. Orang yang ahlullah niku dideleh teng pundi? Lek memang asli ahlullah ya. Dideleh teng neraka mboten masalah. Kenapa? Karena yang menempatkan itu adalah kekasih saya. Niku bagi ahlullah. Ya. Apakah sakit? Kalau memang kekasih saya itu meridhoi saya, tidak bakalan sakit. Kalaupun apa namanya merasa dikasih rasa sakit, saya tidak merasakan sakitnya. Cedek teng sandinge tempat sampah, mambu, mboten kerasa. Kenapa? Karena dia fokus menunggu kekasihnya. Kata nyamuk, tidak peduli karena dia menunggu kekasihnya. Buktinya apa? Buktinya teng neraka niku enten malaikat. Ya, malaikat sing tukang kepukin wong. Ya. Malaikat niku kan makhluk toh. Nggih. Makhluk malaikat dideleh teng neraka. Napa merasakan kesakitan? Enggak. Apakah terbakar? Enggak. Kenapa? Karena diridhoi oleh Allah. Ya. Teng neraka niku enten ula. Enten kala jengking dan lain sebagainya. Semuanya itu adalah makhluknya Allah. Apakah merasa kesakitan? Enggak. Kenapa? Karena diizinkan, diridhoi oleh Allah. Jadi segala sesuatu itu kalau sudah diridhoi oleh Allah, di neraka sekalipun tidak merasakan sakit. Bagi ahlullah, surga atau neraka itu tidak penting. Kalaupun ditaruh di neraka, tidak masalah. Kenapa? Karena tidak akan sakit. Kalaupun merasakan sakit, tidak dipedulikan sakitnya itu. Karena yang dilihat itu adalah perintahnya Allah, yang dilihat itu adalah kekasihnya. Ya. Makanya surga dan neraka tidak penting. Sing penting ngibadah pada ridane Allah. Pun lek ngeten iki pun mentok-mentokke tiyang. Nggih, lek saged ngeten iki zahiran wa batinan, omongane sak lakune sak atine niku cocok. Nggih. Terus pados ridane Allah. Dodolan sepi bingung. Betul tepak niku. Terus pados ridane Allah, duwe macet bingung. Nggih. Bojone ngamuk bingung. Alah. Jodoh angel bingung. Mandore ngamukan bingung. Ya. Mboten peduli kalau memang ahlullah. Lek modele kula kali jenengan belum sampai di situ. Nah, mudah-mudahan barokah ngaji, lama kelamaan kita ini, makom kita ini, derajat kita ini, grade kita ini naik, dinaikkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati suratul Fatihah.